jenenge pemanasan kuwi mau kok. Iya. Ora apa-apa, padha karo latihan. Ora masalah. Yo. Nggih, nika setunggal Bapak setunggal dipun pinangkani Mas Nggih. Gading. Mau tes enten napa? Tembang kangen. Arnyal Pripun? Oh, nggih. Monggo. bakule telo, juragane telo. Lho, telone sehat minal aidin wal faizin Pak. Nggih, Kita niki kaya tau ketemu. kandhane temu. Ora ket Nggih. mau iki. Kaya ora weruh kok ya. Nggih, napa lagune napa? Lewo. Sik kalih sinten? Bu Prastiwi. Sik mbuang rokok sik. Menapa Pak lagune Pak? Nggih. Lewo. Jenengan Lewong kalian sinten Mang Milih? Milih, Nggih. milih. Pilih Oh, sing enom iya. sing tuwa Enom apa apa sing sing setengah tuwa? tuwa? Napa sih? Dirubung telu. Ah, sip. Prastiwi. Iku. Tandane kok. Jos Ayo yu. istimewa. Ora apa-apa Bu. Iki juragan telo kok mesti metu brul-brul ngono lho Bu. Nggih. Telone Telone. les pokoke. Lah iki TK kok urung turu? TK kok urung turu? TK kok urung turu ya. Wis ki mau smaler. Wis waler ya. Nanti aku limpang. Pripun Pak, kok milih kula? Suara tau krungu kok suara. Kageme Pak nika. Juragan telo ta iki. Telone gede berarti Pak. Nggih, agak-agak. Alah, Kaya weru-weru apa? Kok ora digawa mrene telone. Wah, nggih. Dan niku Jos to Pak. jos. Ah niku. Jos. Nah, kula kepengin kepanggih kali jenengan. Ah niki pun ketemu gak sing napa. Ajeng kira kele nyanyi niku. Oh, tak kira ngopo tugas aku wis siap. Dengar rungok kele nyanyi to Pak. Oh, iya. Nyawet to. Oh, ya jelas kudu. Bulan Kok dikantongi dereng. Oh. Iya. kok gak lali ngene tak buka esek. Kok jok Boten rampok iki ora. Wah niki siap kok. Kula Ditonton pun kepanggih Bapak niki bola-bali. Wah, Nah, iya. Ah niku. andane kok. kok Wah. Pitrah. delok ning pira kok gur 2000-an ya gak aku. Bakul tela ya dhewe-dhewe kok. Ya aja sing 2000. Sing 2000. Pak, tuwa ya aja ming 2000, Pak. Toran tela mau kaya ayo DP-ne DP. Urung sida apa-apa wis dinehi lho. Ora apa. Lagune lewong kalih jenengan. Kabeh. Oh sing nyanyi Ibu. Oh ya. Nggih. Oh, Ya oke siap. ya. Siap. Liwang Mas, sekop bobo bobo. Celuk buwe. Liwong kok gedruk ya ora iso. Liwong niku gubik. Gobek. Gobek iki. Thank you.